kala wau putu-putu kula neng Ayu Silap produkipun Mas Agung. Made in Mas Agung. Ingkang setunggalipun neng Ayu Valentin produkipun Dimas Debyo. Ki Sudebyo ngomong nek ki wujude aku lho Pak Wak. Nika kalau produk saking Kebonsari. Nggih, Kebonsari sisih kidul. Napa nika? Lestari. Lestari Mas. Kantun nyelaraske swara niku mudah. Sing penting mental. Mentalnya kuat. Mangke nyerasakne napa niku nyerasekne kalian gamelan niku digunakne kupinge Nduk Valentin. Aduh, nggih. Janten anak. Pun siaga. Pancen sifatipun nika inggih gladen pisan malih ingkang nuweni lumantar live streaming sesarengan Reok TV channel ingkang setunggalipun Wayang Kuno channel ingkang kalenggan dalu menika dipun live streaming kalih channel menika ingkang nuweni lumantar Wayang Kuno channel sampun kesupen subscribe komen share mbok pilih kadang-kadang saking Wahyu Laras perlu dikomeni ya dikomeni mawon ingkang mbok pilih ingkang nyepeng mic perlu dikomeni ya dikomeni mawon niku kudune ngene ngoten ya mure sedaya kala wau maju sedaya ingkang nuweni lumantar Reok TV channel nggih ngaten ugi sami mobil kepareng nuweni lumantar Reok TV sampun kesupen subscribe komen share nggih dateng kanca-kanca sedaya mobil kepareng mangke kasuwun subscribe-ipun niku gratis tis monggo katuraken Lestari sesarengan Wahyu Laras adik-adik kula made in Ki Sudebyo tuwin Ki Agung Sasono.
dong tembang suci yang sepi sajroning sepi sayapku amat yangi saratri kembangke hati angan-angan kula lolong tawang diceritan pewangenan lumaku nembus marang kabagyan manis manis yen sawang Sang Dewi katon nglambi ambabar wewangi semi aruh kembange